wusana. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi washabihi ajmain. Qala rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wah lelongu katan milisani yafqahu qawli. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Min ayati an qalakum min anfusikum aswaja litaskunu ilaiha wa ja'alna bainakum mawaddata warahmah inna bidzalika la ayatil liqaumin yatafakkarun alayah. Nuwun-nuwun amit pasang palimat abdi tirmina saking ila dina sinabetna ing tolak sarik. Mugi tirmina saking siku dendaning Gusti dumawah ing tawang tawang kanthi pepayung budi rareja cahing ngunjukaken raos sewu syukur kunjuk kurbanipun Gusti ingkang merubing dumadi. Mugi estu kawilujengan kebagas warasan tansah kasalira kajiwa rumentah kunjuk kula dalandika sami nuwun kawula nuwun dumateng para ngelim, para ulama, para kiai ingkang rinten pantaraning ratri ingkang sumandhing kitab
wah yuning ilahi ingkang kinara pangiblat panuntun panembah ganjok marganing kautaman ingkang dipun muliaken Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah kepareng kawula hormati. Para sepaju sepuh pembendene ingkang sapirangan sampun pono ing mawawas lebda ing pitutur luhur ingkang mestuti pepuyane kautaman ingkang dahap kalingga murdaning akrami. Para pangemban pangbating praja satriyaning negari ingkang kinarya songsong agung wonten laladan ing dusun Manggong Desa Paras Kecamatan Pangkur ingkang ambekbir Budi Bawa Laksana Garaya Agung punden kula Bapak Pardi sarimbit Ibu Jani Gotrah kawulangsa mawantu ingkang tansah kepareng kawula hormati. Kadang-kadang krida dharma krida utama ing kemareng nderek mangayun makarya mbantu bot repotipun pepunden kula Bapak Pardi sarimbit tan kantun kadang-kadang Wira Pradangga dalah Ibu Waranggana ing kepareng hanawung krida tan kantun pamiyarsa lumantar channel Kang Remes ingkang wonten pundi kewala sugeng dalu sugeng pungon murwakani pawenagung prasaja nun kula dherekaken manengku puja puji santi puja astawa nyuwun remetipun Gusti ingkang merbing dumati anggen kepareng-paring nugraha arupi kasehatan kawilujengan kebagas warasan kacena wonten kalengganing ratri kula dalandika sami saged marak mangayun piniji nuwuni dawuh saking panjenenganipun punden kula Bapak Pardi sarimbit Ibu Jani anggen kepareng tasakuran anggen kasembatan nglampahi nikah wonten kalenggan ing dalu samangki ing mangajab jurung pangestu panjenengan sami kasuwun mugi samudayanipun saged dados warga ingkang adem ayem tentrem rapteng delahan kawasanan warga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Kawula pun surati ngatatus pengendali wara duaranipun basa talangipun kandha saking kadang-kadang paguyuban seni karawitan ngesti laras ingkang mijil saking laladan Desa Gempol Kecamatan Karangjati Kabupaten Ngawi nglenggana saking cublukipun serpan kula sakadang anggen kepareng ngaturaken lelagon mewah trap sila muna muni kirangan nuju prana kalau ingkang dados talengipun kandha ingkang kepareng nyuwunaken pangaksama sugeng dalu sugeng pungon ngantos titipur nanipun pawiwahan sesanti gonggo trigonggo durga mendak kala sirna rahayu ingkang samiya tinemu angesti laras tansah hanjayeng bawana nuwun kawula nuwun Bandanya rum Indonesia langgeng merdeka
Rabbik wa kullu tartib alanggo mari anahu amin asiku kairi was sitikul lam yarima wa kullu yandahum wa amin kairi min alamin Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim Wadul qamama wadalul antabuta ala khairil bariyati anta sujwalam talwumi Wadul qamama wadalul antabuta ala khairil bariyati anta sujwalam talwumi La ilaha illallah Al-Malikul Haqqul Mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wabil Amin La ilaha illallah Al-Malikul Haqqul Mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wabil Amin